Ja, voll. Lho nganu apa cintijone sing apik? Oh, pakai tak. Itu ada bocil. Ngapain tuh bocil tuh? Hele. Sobat kok. Itu guys, bocilnya apa? Bawa gapangan apa itu? Ram-raman deh. Ram-raman. Tapi sobek guys. Enggak. Aku udah cari ada itu. Itu ada bocil bawa gapangan ram-raman rusak guys. Gak bisa mumpul wih. Wira bisa mumpul guys wih. Weh, yo. Ngantak weh buat. Ya, dah sedih, sedih. Kui sobek, rasa anu, rasa mumbul sewek iki. Hah? Kak. Nggak duit tenanan entuk. Ora. Ini sobek guys, wih. Kayak sama mumpul guys, wih. Ini kayak apa, wih. Mau telepon anu aja, gak bisa lo suangan ini. Duh, kayak kan suangan apa. Suangan gak kayak kopi, sobek. Kayak mono, wih. Nak wes rusak, tak gue ya. Wih, jodur. Mana itu dia? Mantap. Oke, nanti kumpul no. Hele. Cuman rosak, rek. Mana sembul? Wes nak balik atus. Nak balik atus. Dek kapan? Dengi to. Alah. Atus dengi kok. Oh, ayo cepat, umbul. Atu. Angin iki kok ndi kok kono lho, rono angin umbul rono lho. Kok kono lho umbule iki. Kowe mlayune rono. Lho. Mlayune rono re. Iki guys, rasa tok ya iki. Gapan rusak kok diumbulno. Kaya iso mumbul. Alah. Ngono guys. Wis wae guys iki. Ayo, wes. Ayo. Yo, satu. Aduh. Wih, wes maghrib ayo, ngatus balik maghrib, wes maghrib, nak balik atus, tu. Nak balik atus. Duh, belum nah. Oh, tak belum nah, yo.
suwe mana iso. Ya. Iki lho diorek-orek kaya ngene, suwe kabeh. Iya dong. Iya dong. Ayo. Allah, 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 Allah.